Pagi, Bes. Pagine sejuk barudan. Iki yo seger adepane, iki mau teh aku Besti ra ngopi, teh. Terus karo rebusan. Ki eneng jagung, telo, gedang godhog. Kuwi eneng krupuk, cemilane yo ben mumbul barang. Kae Mbah Roro Jonggrang sik nget-nget soto, jereke arep sarapan karo sauto. Ayo Bes, aja lali wedangan Besti ben tambah semangat ngono lho. Oke. Semangat Besti-bestiku. Yo aku sik arep wedangan sik yo Bes.